dengan lantaran itu tadi, lantaran keyakinan kita, lantaran dengan sugesti kita. Allah akan memberikan hidayah pada kita supaya makhluk tersebut pulang ke alamnya. Nah, sugesti itu sendiri kita ya bikinnya itu ya nggak susah ya nggak gampang. Karena sugesti itu adalah suatu keyakinan. Kita harus yakin, percaya bahwa Allah beserta kita. Itu yang utama. Kita bisa gini bisa gitu kan cuma antara. Itu dalam arti kita tanamkan dulu sugesti yang sangat dan sangat besar. Dengan satu syarat, kita nggak boleh mendahului kehendaknya, kita nggak boleh mendahului gimana ya maksudnya. Oh, itu mesti mandi aku, jangan. Ini sudah mendahului namanya. Itu mesti mari karena aku. Nah, ini kita mendahului. Itu kita hanya bersandar pada yang kuasa. Jadi kita tumbuhkan bagaimana supaya hal tersebut itu bisa berjalan dengan begitu mudahnya. Ya kita bukan sesuai dengan harapan kita. Karena kita gimana ya? Karena kita itu meremehkan makhluk tersebut. Nah, kita juga menghargai mereka, mereka juga menghargai kita. Saling melengkapi nanti. Dalam arti kita sopan sama dia, dia sopan sama kita. Yang timbal baliknya ini terjadi nanti. Nah, untuk itu kita menggunakan sugesti. Kalau saya gitu. Mungkin dari rekan-rekan yang lain punya istilah ideologi yang beda, silakan. Mungkin Mbak Min yang seringkali berurusan dengan Kodam kan sakit memberi masukan. Monggo, Mbak Min. Kan selama ini kan sering ngomong itu berkecimpung perkodaman. Ini mungkin itu jurusannya kita akan lebih mudah untuk melepaskan kodam. Baik kodam dari yang kasar atau yang lebih halus. Aku melepaskan kodam mana? Nek kula ngeten. Telepon. Oh iya monggo. Terus Pak Cai. Telepon. Itu kapan ini? Pun Mbak. Monggo. Nek kula ngeten dasare awake dhewe iso iku keakuane dilaki dhisik, dilang. Keakuane dilaki dhisik. Dene yo ora ndek pikiran sing dawuhne Mas Pak Ustaz Buddha kala wau karo kun payakune tangkem. Tapi dalam arti keakuannya awake dhewe, keberadaannya awake dhewe dihilangkan dulu. Jadi yang ada hanyalah Allah. Surah awake dhewe yo aja sampai ngremehne kayak senjatane Pak Laudin wow. Akhirnya yo iso yen dinego dhisik. Omong-omongan kena omongan. Terus diarahne cara agamane contone pomene ngeten. Enten iki nggih contoh peristiwa. Enek bocah disenengi karo makhluk halus. Di jam lore bakul ming jam kulo nyenengi arek Karanganyar. Terus potekoni. Terus sampean kok seneng apa karo apa Mas iki ya kan ngoten. Aku sowan iki cah iki ora adus ya. Kadang adus cara digambar karo guyon karo kang ngono kuwi. Ya lan basa wis ngawuh. Pokoke aku seneng ngene lho ya. Sampeyan yo makhluk halus, iki makhluk kasar. Dene makhluk halus iki yo kanggone makhluk halus, makhluk kasar iku. Kanggone kasar kok sampeyan yo makhluk halus. Nek makhluk halus seneng karo makhluk kasar iku jenenge nyalai kodrat. Nek nyalai kodrat biasane iku oleh bendune nyawane Gusti Allah. Dan nek dibendu Gusti Allah, biasane dilebokne nang neraka. Sampeyan gelem
Nah, dilebokne neraka ya emoh. Lah nek emoh sampean yo ora salah nyenengi ya kok nganu wae golek liyane. Ya iku aku kur nganu ngarahne sampean nek masalah nek sampean pengen dilebokne suwan neraka karo Gusti Allah ya monggo. Ngono ya. Ya wis ngono nganu ya matur nuwun. Ya ngene ngono. Nggih. Wis Berarti aku tak kemudian- balik. Nggih. Nah, akhirnya balik dhewe. Jadi temuriku Awake dhewe wae pencerahan lah gamane nek kena iso nek iki jek kena di nganu lho, kena apa? Kena dinego apa kena jak omong-omongan. jadi termasuk yang katus minanaturaken kita harus memahami apa melepas keakuan kita. Nggih. Nek kula pribadi ngoten secara keakuane awake dhewe iku iso dilepas. Melepas keakuannya. Wong ade pada dasare dilepas ora dilepas iku asake dhewe ora iso apa-apa nang sing iso Gusti Allah. Rasa-rasane dilepas napa mboten? Rasa rumangsa kita lebih baik Lah itu jelas dilepas kok. dilepas nggih. Dan antara awake dhewe iku ora enek sing luwih apik ya ora enek, luwih apik saka jin ya luwih apik saka sapa wae. Aja enek rasa ngono kuwi. Nggih. Karo wong dhewe karo sapa wae gak oleh rasa. Nggih. Ngono. Dadi awake dhewe ora enek apa-apane. Nggih. Dene bener-bener atiku resik. Mungkin Pak Arnowo saged nambahaken masalah ini wau ada kaitan kalian jenengan. Mboten wonten. Terus ngene Pak, saya mau tambah titik ya. Nggih. Masalahnya ngeten iki ya enek yantune. Dengan bose. Bose. Dhisike setelah aku sadurunge aku kuwi keakuan agamane lho saya. Keakuan kuwi ketemu ate cek ya cara nganu Gede cek lah. rumangsa iso. Nggih. Kuwi nyatane mbok tak balekne iku malah gak balik tapi malah melok aku. Kene wis kira-kira nambani wong papat Laporan. sing nah nek kene kan jiwane nemat apa ilang nemat gak. Maksudnya nemat secara rasa istilah keakuan nemat gak enek, nemat gak enek. Akhirnya gak stabil, jero stabil. Karena gue moro pamit bareng iki perlu blok ini lari nambani wong pira. Nggih ngoten niku sering. Angger ngaruh aku moro sik wong sing keadaan kan Sumerep Bolo Purwowo. wis awak abot, tapi mboten krasa abot, betul itu gak krasa. Gondol iki ora krasa. Jadi selain keakuan dan rasa temuriku wau napa malih wonten sing dilepasne? Ada. Ya, dan wis keakuane dilepasne terus sing dilepasne apa meneh. Pun mboten wonten nggih. Rasa-rasa pengen rasa sing maksudnya aja sampai rendahnya makhluk liyane. Nggih. Apa meneh rendahnya manusa padha manusane awake dhewe itu sampai Nggih. dalam kaitan apa mulihne ngono kuwi ya. Nggih. Ya terus sing daleme kang udah asal balik aja kan yang asale lah niku mau yo relatif. Nek asale kan di keterangane Mas Huda itu kan nek jemit apa jim lah asale kok geni kan ngoten. Asale nek karo anu omahe kono balik yang gulung kelut ngono balik yang kelut itu diwujud kan. Diwujud apa gendruwo diwujud gendruwo ngono ta. Tapi nek dibalekne asale niku baliknya geni berarti Iku jenenge ngajali. nah terus jenenge aja. Ngajali. Tapi kula mboten ate ngono iku. Nek atiki sering ngajali, Kan itu awake dhewe.
karena kan mereka kan dendam. Jenenge makhluk ya punya sifat seperti itu. Dendame karo sapa? Apa Mbak Adi ndak ambek anak turune awake dhewe. Nanti iki sering ngajal-ngajale sih kaya. Dadi ati kudu sing hati-hati banget. Aja ngantek ati ki mang meskipun ati ki mang iso ngate-ngaten aja ngantek. Sakne anak turune awake dhewe. Sing nanggung masalah. Sifat Rahman Rahim datore maksudane lha dhewe iso apa entuk tenanan ya wane. Kira welas asih lah itu. Kang Jawa matur boleh nek ngaruh nek apa nek mau main di ngono balik itu pangkat dulu bareng. Tapi nek balik yang anu asale saka anu ku malah gak anu balik itu lebur tapi itu ada kalau nek diatur ngatur niku ngajar. Tapi lagi ini kan malah diru sebenarnya kan. Iku apa sih Pak? Atusan nek ngomongne iki ngulas. Iki kaya dene adik iki mang diajalne berarti adik kok dipendem balik ning lemah padha wayahe urip wayahe ngajane jadi adik kudu ngati-ngati karo kalimat ngajane itu cara senjata tajem aku cuma ngeling itu aku gak nyegah sampean mau gawe nggih monggo gak nggih monggo cuma kayak sing ngajari kenapa kok anak turune malah kan nek ngoten iki enggak omong kosong. Emang terjadi. Itu cuma cerita kan. Kalau kita sering bertemu dengan orang-orang tegese mbah-mbah ini ngoten niku. Mbah-mbah iki mang duwe kodam tarung kan. Ya kodame kalah. Nek mbah iki, nek mbah iki enek. Anak putune kan diajari. Ini ku nyoto nih. Jadi ya balik mana, kula mboten nyekak jenengan cuma kan yo sing ngadati nek gunane kalimat. Ngoten Mbah Min iki. Nggih. Sesuai dua simbol nih, Mas Sudan menghentikannya kita harus memahami diri kita. Saking Pak Laut di semampu kita mensugesti diri kita untuk bisa memulangkan. Itu gini Pak, bahasa itu bahasa sebenarnya itu sama semua, cuma kan sebutan itu ini bahasa ini. Contohkan Anda berdoa, contohkan Anda berdagang kan doa, itu ada sugesti. Semoga lancar, ini sugesti. Katakan secara agama Islam ini doa. Nah, ini kan secara apa jenenge wong di wong barat itu sugesti. Itu sama itu. Sama. Kayak nalikane adik emang berkendaraan ada doa Nabi. Yang dituju siapa? Diri kita sendiri. Nah, itu sugesti. Menyugesti diri sendiri. Niki bahasane wong barat ngoten. Bahasane awake dhewe donga. Tangge sugesti sami. Kesimpulannya sing kula omongin ngoten terus kesimpulannya. Nah, kesimpulannya Mbah Min kita harus bisa memahami diri kita sehingga melepaskan keakuan rasa rumosane awake dhewe terhadap makhluk lain. Sehingga di sini kita bukan menghina beliau, tapi welas asihnya kembali ke Masjid. Sehingga teman-teman wau lek gua wastane nggih memang leres. Cuma memang dari segi bahasa memang yang kita harus bisa lebih hati-hati. Karena untuk di ranah ini memang
Ini pangucap dados wujud. Nah itulah pentingnya keakuan. Hilangnya keakuan itu kan nek wis sing ngucapi gamane ibaratnya nek wong-wong wis nek cara kita nek boleh saya katakan wong ini wis idek karo Gusti Allah sing ngucapi ibarat sing ngucap Gusti Allah misalkan tapi nek ndeke ranah kene nek keakuane kok gak enek awake dhewe lebur sing enek Gustine. Nah, ucapan Gustine ku ya kun payaku. Karena ade nek omong ya gak oleh sak penahe. Terus ndi? Kaya itu nang boten ngadepi. Nggih mboten. Ini kula harus nih. Terus kembali lagi ke diri kita kan. Kita harus tahu diri kita. Terus diri yang mana yang diketahui? Diri yang mana itu? Dan kono aku kudu nyarani keakuan itu. Lah sing ngakoni ning awake sing ndi? Yang mana? Diri yang hamba. Yang mana? Ya, karena apa? Nek kaya awet dhewe belum ke makom la harfun la kalamun la sautu itu nggak bisa. Saya yakin itu nggak bisa. Ya karena apa? Nah dhewe ning makom iku bukan nyeleni dengan sendirinya ini diam. Nah adik nyeleni Berarti sehingga kan nek kene perang. nggih. Wes awakmu tak seleni kan. Iki sing muncul. Ya, kan maling ngoten. Jadi secara niku secara otomatis nadikipun termakum la harfun la kalamun la sautun. Ini sudah enggak ada rasa, sudah enggak ada. Terus pemikiran-pemikiran itu sudah enggak ada, gambar-gambar sudah enggak ada lagi. Jadi gimana? Wong nyalahnya bukan kalimat, bukan. Nah, belum nyampe ke makom itu sulit banget, sulit. Sama bolak-balik nyalahnya kemeng sama nyalahnya. Itu Pak Den. Nah, jadi gimana? Kemudian lagi kita harus tahu diri kita dulu. Diri yang mana yang harus kita ketahui? Diri yang mana itu? Keseluruhan. Yang mana? Wae. Apa wae? Keakuan, ego, nafsu, dan sebagainya kita pahami. Itu adalah perangkat kita. Itu perangkat awal dikimang urip ning alam dunya. Nafsu apa penting? Yuk penting, ego yuk penting. Sehingga dikimang urip nek kene iki mang ambek ragane awake dhewe iki dilengkapi kalih akal, hati, nafsu, ego, apa? Sukmo. Nah, iki dilengkapi. Lah roh iki mang manjing ning ragane awake dhewe kan dilengkapi karo iki. Sedangkan roh sendiri sebelum manjing ning raga akal belum ada loh itu. Belum ada, nafsu belum ada. Sehingga apa? Roh iki mah dimancing ning kene iki lho. Klambimu. Pikiranmu yo klambimu, atimu yo klambimu. Nafsumu yo klambimu. Kamu jalannya ra klamben lho. Ra klamben ya. Lah, pikiran kita apa fungsinya? Untuk mengenal Tuhan. Nah gitu. Dikenal dengan apa kefahaman seperti itu. Nah di sana nih, saya yakin itu nggak bisa. Karena apa? Kita belum ke makam la harfun la kalamun la saut.
Sama bolak-balik nyelene, yo panggah katut. Itu Raden. Panggah katut ae. Lanjut Pak. Loh, Lanjut. kamu dulu. Seru nih. Seru. Udah sudah bisa. Bukan. Nanti intinya singkat diterangkan Pak Habib. Untuk kita bisa memulangkan segitu dasarnya. Wes menengah kelatih pikiran secara rohani. Jadi mau disana ini disebalik nah. Udah balik. Saya ini saya tenang, saya sudah sembuh. Karena itu kembrotu, Ya kan karena di makom itu sudah nggak ada rasa. Di makom itu sudah nggak ada tempat, di makom itu sudah nggak ada wujud-wujud lain, nggak ada. Sehingga apa? Kembali lagi ke keterangan Mbah Min, kita nggak ada, yang ada Tuhan. Itu. Nah, ini bukan ucapan, bukan. Karena apa? Kan harus disebutnya kan rahatun kalamun nasautun. Sehingga apa? Sudah nggak ada lagi yang adanya. Aku terus nek nerangne ngoten niku nek kalau terang ngoten pun jane terus Nah, keterangan ini kan damai jembatan untuk ke sana. Tanpa keterangan itu nggak bisa juga. terus kok nyelehne lah niku nek terus piye nek ngomongne lho nek gak Nggih. nek pun nek wis ora enek terus meneng wis ngono lah. Nek ada pertanyaan ngoten niku lho. Wis terus nek iso. Nggih. Sehingga kan ucapan atau suara atau warna ini adalah syariat. Nah, kalau kita dengan cara seperti ucapan kan ini untuk memahamkan pikiran kita. Paham tempatnya pikiran, ngerti tempatnya mana. Nah, di situ letaknya. Nah, supaya pikiran kita paham gimana? Ya diucapkan. Ucapkan. Karena nggak ada ucapan, nggak paham dia. Nah, sehingga apa? Ucapan keterangan ini adalah jembatan. Jembatan ini. Terus sampean gunakne cara apa iki jembatan. Nek kono iki mang cara sampean nafase mau balik ya monggo kan ngene. Iku jembatan. Nah, jembatan ini ya kudu dijelasne arahnya kemana. Sehingga dalil ini apa? Ikan plang. Penunjuk arah, iya murono lah, rono lah itu. Kita ini awet kudu ngerteni ning kono. Sehingga nek kados jenengan kalau ajak ten makom iku langsung gendeng apik. Gendeng iki ngebleng karo lho kidul. Sing tau ngebleng sapa? Lah iko. Wes karo lor kidul iki aku piye lho ya aku piye ngono. Aku kok ngene lah piye awakmu? Kok sing bingung. Nah, sehingga kan kejadian ini buat pelajaran. Oh, tibane kudu melangkah gamane ning syariat dhisik. Lho, ngono lho. Kita merambat, jalannya merambat gak langsung. Nek riyen langsung dari ngebleng kabeh. Nek bahasane jenengan jadab kabeh. Ngono. Padahal ora jadab. Plongu. Toleh, ya tadi. Jadi keterangan ini untuk memahamkan apa jenis pikiran kita, untuk ngerteni hati kita. Nah, seperti ini alurnya seperti itu.
Nah, kapan nanti ke makom ini? Kapan ini? Nek kono saya ingin ke situ juga nggak bisa. Nggak, karena di situ kan keinginan sudah nggak ada. Ya kok pengen rono deh, kan kayak gitu. Nah, dengan jalannya kita atau perjalanan atau thariqah kita ini, nanti kan sampai ke situ. Itu nggak ada keinginan arah sana, nggak ada. Kalau ada keinginan, jadi ya nafsu. Sampai di sini contoh ya. Kalau kita hati kita sing mulak malik niku sinten? Nek cara bahasa Arab napa, Mbak? Kulub. Apa? Niku sinten? Hati. Oh, iki syariat. Sing ngolak ngalikne hati nyawiti kan iku Gusti Allah. Dengan cara bagaimana? Ayo, aku tebak. Dengan cara gimana? Carane saben dina adik iki wis diolah-alikne ambek Gusti Allah. Carane ngolah-alikne piye? Adik mau dipegeli, adik mau difitnah. Kan adik mah dikai soal-soal sing kaya ngene gak mari-mari. Dik molak-malik. Lah temen iki nek adik iki mang noto hati enggak bisa. Nah, adik mang sering dolak-alik ning Gusti Allah lah. Ini secara otomatis nanti ini diam sendiri. Nah, diamnya nanti sudah enggak ada rasa. Sudah enggak ada rasa. Kok genek piye kok ngene terus genek lho. Nek iki mang wis anteng. Ya kan. Lah otomatis sing jopo yo meneng. Nek iki mang jek gurung anteng, ya obah terus. Nah, soal kan kenapa kok selama ini kita nggak bisa jawab itu? Soal yang diberikan Allah pada kita. Malah ada kimang dikai soal mau jawab. Malah iki mang ngarani piye? Diwaneni. Protes. Ya sing sering rencang kula nggih sing lemune kala rencang lek. Niku sering. Niku napa niku? Nggih griyane papar. Niku tukang protes. Pak, nggih sedaya kula pasrahane Gusti Allah. Lah dengane kok gak dipasrahane nggih iki pasrahane ngono. Ola gini. Ya terane. Tapi sih kan sehingga awet iki mang trimo ing pandume Gusti. Wong ade iki mang sakjane wis nrimo. Adi wis nampa. Adi wis nglakoni. Ana ing pandume Gusti niku wae. Nah, akal ini enggak nerima itu sehingga akan mengatakan wah itu masih sulit. Ade iki mang nrimo ing pandume Gusti itu sulit. Karena pikiran. Sehingga kalimatnya kan kebanyakan kanca-kanca nek kula tasih apa sing nglakoni ngono, dan nglakoni apa? Sing abot sing ndi? Wong balik meneh kan sing abot iki nglepasne keakuane awake dhewe. Dadi apa? Lho nyatane nek ngene kan bayi metu. Iki wis ditulis. Kaya lahir, rezeki, jodoh,
Nah, lho, kan pun iki wis ning kodok-kodare Gusti Allah iki kan. Lah iki wis peparing jenenge. Sehingga apa ade wis nrimo. Nyapa kok gak apa jenenge darani angel. Jare guru nglakoni wis nglakoni kok ade wis nampa. Apa sing diparing Gusti Allah sedaya mawon pun nampa kula jenengan. Cuma pikiran ora. Jare gurung nglakoni utawa abot nek nglakoni. Sehingga nrimo ing pandune Gusti ya. Nrimo ing pandune Gusti. Nek diucapne gampang Pak, lakoni angel. Karena apa? Di pikiran. Terus adik iki memang ningali sing keterangan wau lho. Tibane adik wis mlaku. Omongi sing angel. Lho kok saged ngoten? Karena kita nggak bisa nengaran nyicir ana ing nikmate Gusti Allah. Nggak bisa. Sampan awal lahir sampeyan utawa jik ning kandungan piye ning nyicir? Ana itu Mbak. Gak mampu. Kayak ngomong gak mampu padahal iki wis nglakoni ana ing pandemi Gusti niku wau. Ya terus nek kanca-kanca ngoten niku tasih abot lho. Ajane jenengan ya pun dirambut kalih Gusti Allah. Jenengan pun diperhatekne kalih Gusti Allah. Ternyata jenengan lemu, ya kan? Oh jenengan gendut kaya ngono. Nyatane ngoten. Raden babi ai alai roh kumatan. Napa niku Mbak? Karena kena nikmat mana yang kedustakan. Oh, Insyaallah ngoten. Apa ngoten, Mbak? ampun Mbak Mbak. Lah sing kesangka kalimah niku wau kan apa? Sejak awal kita sudah diberi nikmat itu. Cuma akal ya mau ngakoni. Aku gurung dikai tak njaluk dhewe lho, ya kan. Njaluk ke ngomong kaya apa ya pandang ngono. Oh dikai kok. Katem niku sehingga balik meneh nek awet iki mang nyuwun sewu. Awet iki kudu ruh ning awet dhewe. Sehingga kalau ada pertanyaan di balik, Anda tahu diri Anda sendiri. Piye jawab sampean? Ya kok bingung toh? Ya kok bingung piye? Ya kok Monggo Mbak Min. Nggih. Monggo Kang Uda. Lanjut. Nggih, ngoten mawon. Kesimpulannya niki wau kan home sharing. Nggih, kula matur nuwun kalih Pak Kabid. Wontenipun kemasukan solusine wau. Insyaallah rencang-rencang niki semerep tugasnya masing-masing. Niki wau. Niki alhamdulillah niki wau kula nggih. Saged lah. Saged tugas kula niki soal kula kedah pelampah malih. Ngoten. Oke, kula tutuk mawon cegah semanten apabila wonten klentu kula teng segi ucapan duka tinggal kula nyuwun agungnya pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho
wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo.